Sangyang Tata Gati Wisraya Galana kalayatan kut kabali geng raseksa magara rupa jagat Dewa Bathara ya kaya ngene iki rasane wong nglabuhi katresnan iki ya kaya ngene iki direwangi aku nganti nacap jurang jero munggah gunung medun jurang ing nglabuhi katresnan gedhe tresnaku klayane Raden Bratasena nganti aku ninggalke negara Pringgondani Raden panjenengan wonten pundi Raden Bratasena jagat Dewa Bathara tak lali-lali kok ora bisa lali gumun aku ora satriya kok baguse kaya ngene baguse wong kok gagahe kaya ngono aduh janggane kok gedene Rajamak aduh astane lah kok gedene kaya ngono mongko musika jenar kaya ngono aduh bubune kok kaya ngono gumun aku ora satria kok baguse kaya ngono gumun mentahno aku ki dadi garwane ngono gumun aku aduh ana wong kok lek kuning mugiring kaya ngono gumun aku Raden Bratasena panjenengan wonten pundi Raden kena suyaka Sudibya Sawara unggul gadanira pitung kedhi marat gumeter nedeng Bima nyawara punagi nebak jaja tutut usus nglangga ludira jagat Dewa Bathara jagat kula aturi kendel Raden menapa panjenengan pangling kalih kula gumun aku menapa panjenengan pangling kalih kula pun arimbi kula jagat Dewa Bathara ana satra kok baguse kaya ngono gumun aku aduh kok kaya ngono kok ya tak lali-lali ora bisa lali sapa wong sing ora kedanan ana satra kok gagah gedhe dhuwur kaya mengkono kuwi sembodo diwis padake ora medherene malah saya nyenengke gumun aku wah ana demit jagat ana kaya ngene kok diarani demit Raden kula nila krami panjenengan menapa pangling kalih kula wah aku ora tebung karo kowe sapa kula Arimbi putri Pringgondani menapa panjenengan menika mboten kemutan rikala pinanggih rikala semanten paperangan wonten ing tebes wiring negari Ngastina menapa panjenengan mboten kemutan gumun aku ana satya ditresnani kok ora krasa gumun aku ora jual jawil risi aku
Panjenengan mboten kemutan kalih kula. Ora ngerti kuwi ki Arimbi putri Pringgondani. Karepmu kula badhe suwita klayan paduka Raden. Kersa nggih kula suwitani ora butuh. Kersa nggih ora butuh. Kersa yen mboten kersa kula rada peksa ora sembrono ora gelem minggat idak-idak. Bratasena wah bakal ora kelakon babat alas sebab apa aku digodho demit kala demit nguyak-uyak karo aku ngakune putri Pringgondani wah gila aku sapa Harimbi nyedak kan ana kene arep nguyak karo aku arep disuwitani kae cedhak kene aku moh Wanodhyayutama mangambararu mengkasuma jagat dewa Bathara apa kowe kang sesilih Dewi Arimbi jagat dewa Bathara kula nuwun inggih Kusuma Dewi kula pun Arimbi kowe kang mbujung putraku Bratasena kula nuwun inggih wigatimu apa jagat kula prasajan Kanjeng Ibu kula kesengsem kelayan ingkang putra pun Raden Bratasena kula suwitani nanging boten kersa monggo kula tresna kelayan Raden Bratasena mboten kandhek wonten ing lair nanging dumugi batos jagat Dewa Bathara kula sampun prasetya yen boten kalampah ngladosi Raden Bratasena pilalu kula pecah Kusuma Dewi Arimbi kula wonten dawuh tenan nggonmu tresna kayan putraku Bratasena inggih yen mengkono ayu ngeningke cipta putraku Bratasena ora gelem tak ladeni merga wujudmu pancen Gandharwa utawa yaksi ayu nyuwun muga-muga prasetyamu kepengin suwita lan panjangkamu kang suci lahir batin bisa dadi sarana ilanging wewujudanmu kang kaya mengkono Arimbi yen mekaten kula dherekaken Kusuma Dewi kacarita Dewi Kunthi Talibrata miwah Dewi Arimbi ngeningke cipta ing pengangkah Dewi Kunthi Talibrata nyuwun klayan Hyang Diwasa Dewi Arimbi saknalika salin wujud ingkang sekawit Gandharwa utawa yaksi saka katarimah panunpun Dewi Kunthi Talibrata
awit sedyanipun Dewi Arimbi lair dumugi ing batos ilanging yaksi dadi wanodya sulasta ing warna. Wanodya utama mangambara rum mengga sumo Arimbi kula wonten dawuh Kanjeng Ibu yen lumrah Bratasena wis ora gila karo kowe Dewi Arimbi amarga wujudanmu wis kaya widodari tumurun wis ora wujud yaksi merga sika suci lahir batinmu kepengin suwita klayan anakku Bratasena kula nuwun inggih ya saiki ngene aku sing nanggung klayan kowe mesti Bratasena gelem nampa pasuwitanmu Arimbi yen ngono ayo padha barengan padha bebodro bantu Bratasena babat alas merentani kula nuwun inggih. Meraina semune bang yang ngaruna
kadinetraning uga rapuh sataning kukilaring kanigara saketer kinidungan lir musik ini ponco marak bagagan manguwuh bermoro ring kusuma parayangan ningrum Dewi Arimbi saking suci lahir batosipun ingkang sekawit wujudipun yaksi den dandosi Dewi Kunti satemah dadya wanudya sulestya ing warna. Dewi Kunti nanggel pasutanipun Dewi Arimbi pagedunganing carita Dyan Bratasena nampi suwitanipun Dewi Arimbi sinigek kang kinarsa beting carita nggih Nagari Merentani. Nagari Merentani kang kinarsa beting carita Nalendra merentani jejuluk Prabu Yudhistira kaseba sangya para kadangnya para kadang Sentana. Semune bang yang ngaruna kadinetraning uga rapuh
sabdaning kukila rengkani kara saketer kinudunganing kung babetoke ngayam ana katangipun Kakang Dimas Dandunacana apa dene Dimas Suparto lan Nekula Sediwa wah opo mbarep kakangku dadekno pangertimu Dimas rikala dina anggara kasih pun Kakang nampa sita wangsiting Jawata alun-alun negara merentani ketukulan kerambil gading kembar pun Kakang tanggap kang kasedya marang jangkaning dewa ora suwe negara merentani bakal kebuka lan pun Kakang lan Siadi kudu manukma marang jalma manungsa kang kuat kedunungan jagatmu apa dene jagatmu wah yo aku manut kersane mbarep kakangku kula nggih nderek klayan Koko Prabu kula nggih nderek Koko Prabu yen mengkono Dimas aja nganti lalu mangsa tata-tata lair lan batin muga-muga ana jalma manungsa kang bisa lan kuat kedunungan jagatku apa dene jagatmu mbarep kakangku yo yen mengkono aku njaluk pamit sumedya tak niti preksa kahanan negara merentani kacarita eca nggene rombal pangandika pelajaripun Patih Jalasutra Sanghyang Tata Gati Wisraya ana yen ora kleru kaya Kakang Patih Jalasutra landal inggih diwaji ana apa mlayu dadosna kauningan negari dalem negari merentani dipun obrak-abrik dhateng jalma manungsa ingkang ngrusak wewangunan nagari dalem nagari merentani Balewerti kajugruk pasren kajugruk dipun obrak-abrik pramila kula sumanggaken yen mengkono Kakang Patih enggal kowe metu njaba nak yenna lan purbanen menungso sapa kang wani ngrusak pasren negara merentani sendika ngestaken dawuh
Magna Suyaka Sudibya Sawara Wara Unggul Gadanira pitung kedhi nebak jaja tidut usus ngelonggo ludira ngiling ana perang ila-ila Anggih mriku warnalira Dyan Bratasena ingkang sampun gumolong tekadipun babat alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani ingkang genggeng wonten ing padaling wana sejati menika Baliwerti nagari Mertani eling-eling Mertani menika nagari ageng nanging negari wujud kajiman pangraos Dyan Bratasena menika wujudipun kekayon seprangkul rong prangkul sela sak gumuk rong gumuk sak peluk rong peluk kajebol katendang dene Brabri Dyan Bratasena sanalika geger para kewula nagari Mertani Jaja Montapindha kinetap ana wuladala wah sapa menungsa sing wani ngobrak-abrik Baliwerti negara Mertani wae lah dadi purba panguasane Patih Jalasutra manungsa manik aja kowe tau brabrik Baliwerti Gati Wisraya kalono galayatan baringkut-ringkut ladala manungsa kowe sapa wani ngobrak-abrik Baliwerti negara Mertani wah ana buta mapake karo aku kowe sapa warungku dalem negara Mertani aku Patih Jalasutra kowe sapa Bratasena bocah saka endi saka Wukir tau lah kok kowe ngrusak pepasren Baliwerti negara Mertani aku ora niat ngrusak negaramu sing tak rusak iku alas Gung Liwang-liwung mergo aku kudu mbabat alas Kandhawa Prasta senajan to karepku ki alas utawa kayu ning iki negara tak kandhani mula Bratasena aku ora trima aku diparingi purba wisesa kelayan sinuwun Prabu Yudhistira
janji ora gelem leren nggonmu ngawut-awut pepasren negara merentani. Oh, kelaku tak cekel. Tak sewanke sinuwun Prabu Yudhistira. Aku ora ngrusak sing tak rusak alas, sing tak rusak kayu, dudu balewerti kakan wis kelaku tak untal malak. Ngakumu kowe patih negara merentani sak gunung gedene. Musuh karo aku ora kanggo stampel. Tak sabetke berbadan ajur kandamu. Tangyo legane atiku. Manuk. Arep nyandung nyrimpet lakune Bratasena babat alas. Kelakon sabetke sela kumalu swajur kandamu. Kene kok mendat medeni malah. Wah, ajak guyon bocah iki ya. Menang karo aku tak guroni Bratasena. Kompo. Wah. Gawe cintrakane patih sapu jagat ya tampan ana pusakaku jala sutra tampan sencana. Patih sapu jagat eling-eling warangka dalem Prabu Yudhistira ora mung loro telu saudon saurupan. Sigra nglepasaken pusaka jala sutra tampan kencana. Raden Bratasena ketaman jala sutra datan bisa nglawat wadane.
Mati aku. Iki pusaka apa? Lah kok kaya Jala Sutra kaya mengkene. Ayo Bratasena. Nyata kowe Tigdaya bisa wal saka pusakaku. Wah aku mati sabu jagat. Nek pancen kowe Tigdaya ayo ujalana pusakamu ora tak ujuli. Tak aturke kersa dalem ingkang sinuwun menawa kowe wis kena tak tingkes. Wah mati aku Kunthi babuku. Aku pamit mati barep kakangku Wijakangka Jlamprung adiku. Pinten Tansen aku pamit njaluk mati. Mati aku. Kaya sendaring kapipiting maruta Dyan Bratasena eling-eling kena dalane Aji Jala Sutra saking kemandene patih sapu jagat. Nanging eling-eling watak Dyan Bratasena senajan to paribasan datan saged geglawat awit kenging dayane Aji Jala Sutra. Satemah brangkangan kuwandane Raden Bratasena eling-eling watak Bratasena datan mingkuh saking sesanggeman. Senajan kelayan brangkangan bebasan babat wana Kandhawa Prasta pakartinipun. Sang Arjuna ono kadangipun Kakang Dimas Suparto kula wonten dawuh Koko Prabu. Aku lan sliramu lan kadang-kadangku kabeh ndak suwun padha narima jangkaning Bathara kang akarya jagat. Pancen kudu mengkono Dimas. Mula Dimas Suparto lan kabeh kadangku ayo padha nyadhem nugrahaning Bathara. Sapa to iki manungsa kang mengku sorot 5 cacahe? Dawing Jawata pancen kudu ana manungsa kang kudu kuat kanggonan aku lan Siadi ing kono dadi srana pepasrening jagat, dadi utusaning adil, besok dadi srana sirnane ambek angkara budining Candala. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Kowe ora wis nrimo? Inggih sampun. Upama aku kowe manuk mara jagate menungsa kowe ya trima. Inggih. Tenan? Inggih estu. Nek pancen mantep rasamu ayo derekno lakuku sorot 5 perkara kae sapa? Ayo diperpeki Dimas Suwawi kula dherekake Koko Prabu.
sabar riyen den sareh-sareh riyen sabar riyen indake sak madya mawon ding nong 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 ding lalo lalo mo wong tuwa sementen iki sampean dhewe lho sampean ki kok yahene malah bebeda karo Ndara Permati Kakang Semar kula iki wis tekan ngendi kirang-kirang preso kirang-kirang preso iki tekan pundi den kula boten ngertos nong nong nang nong nong nang nong ning nang nong sapa iki mau kenong ora cocok kok digorene Bagong mesti aja omong trone aku ngenong lali donge kenong wayu tak tabu dadi suarane nyliling terus kalau ya kupinge Bagong ki ya isa-isane ngono lho Gus Ndara Permati Kakang Semar pripun iki tekan tambine ngalas Kandhawa Prasta nanging Kakang Semar pandugaku Kang Mas Bratasena antuk bebaya Gus opo Kakang panjenengan mau rak dipun pundhut putra mantu kalih Begawan Wilawuk to iya mo aku tak takon Wilawuk iki sapa to kuwi iki ratu merentani biyen kuwi biyen wujud menungso kaya tau tepung aku ning gandeng biyen kuwi ana kedadian padha geger ana alas merentani antarane Bathara Wisnu mungsuh karo Kala padha gelut Begawan apa Prabu Wilawuk banjur ngayomi para putra-putrane mula diringkeli kaya ula disikep kaya ula dadi disebda karo Sang Hyang Pada dadi ula kae Begawan Wilawuk kae kaya ula kae oh dadi Wilawuk ki ula to iya paduh sampeyan diparingi napa kalih Wilawuk Kakang Semar Wilawuk maringi pusaka wujude napa wujude udet sutra kemanden lan lenga pengawasan lenga jayeng katon mengkono Kakang Semar yen mekaten kula aturi nyipat netrane baguse mangke Ndara Bratasena brangkangan nika kok kula mboten pati nduga niku kenging napa dayane napa ngoten lho kula aturi larapaken wonten netra lenga jayeng katon nggih lenga pengawasan mengkono Kakang Semar leng-leng indriya mangung kung Kakang Semar kula Kang Mas Bratasena kana bebaya wujude kaya jala mula ora kuat glawat sampean pun priksa mengkono Kakang Semar waduh ampuh dayane mbok kula nyuwun yen kula ngerti demit kowe rasa aneh-aneh gong alas gong liwang-liwung ki akeh demit aku pengen ngerti demit kok mbok kula nyuwun tak larapke ana netramu Bagong ki lho lenga jayeng katon duh Yalah tenan kok ketoki alas jebul ki negara gedhe pasare ana desane genggeng jan gedhe tenan duh terang rekono ki ya ana keseniane Truk kaya ana wiyaga terang demit-demit ki ya pinter miyaga lanang apa wedok ya lanang ya wedok lha kek demit wedok teng Kernu ana sing lemu ana sing kuru iso seni kabeh. Duh. Terangane maju tenan iki terangane negara tenan. Kakang Semar. Menapa Gus? Piye carane? Kula aturi ngasta keris Kyai Pulanggeni kula aturi neratas
Jala Sutra menika pangestumu Kakang Semar. Bawaning Sinongwati jagat kang kerya wah mati aku Kang Mas kula aturi kendel badhe kula caosi senjata pitulung Kang Mas Bratasena leng-lenging driya mangu-mangungkung kandhang rimang tanganin kacarita Raden Permati ngasta duwung Kyai Pulanggeni sigra den tratas Jala Sutra ical blas den kedhepken Jala Sutra Raden Bratasena pulih daya kekiyatanipun. Jlampro ngadiku kula nuning nggih Kang Mas ayo enggal diteruske babat alas merdani swawi kula dherek nggih manungsa wani babat alas aku Bratasena sing tak babat alas sejatine kuwi negara ayo ora gelem semingkir kelakon tak idak-idak genti milang tatu genti milang tatu
Dandun Wecana mungsah Raden Bratasena eling-eling Dandun Wecana dupingi dak den iles Raden Bratasena kaya ngerti jangkaning jagat ndredhog anggane saknalika saya alit sawrica binubut bebasan manukma dhateng jagat Yodyan Bratasena. Sena opo aku manuk mara jagatmu aku Dandun Wecana wiwit dina iki jenengku nggonen wiwit dina iki kowe kekasih Bratasena ya Dandun Wecana terusno babaten alas Wertani jatine iki negara kang gedhe pangestumu tak jaluk. Permadi Wijanarka kowe sapa pamadyaning Sentana merentani aku Raden Suparto ya aku Jim Suparto kowe permadi babat alas ora kena ayo genti milang tatu tak ladeni babu sing mencara ngono cethakmu iki maknane lintang johar tegese sukmamu ya sukmaku ragamu ya ragamu curiga manjing rangka manjing curiga ndrodhog anggane Jim Suparno manukma jagat Raden Permadi. Wiwit dina iki kowe kekasih Permadi ya Raden Suparto ya pangestumu tak jaluk terusno babaten alas Wertani ya tak teruske. Surya mangrang sang wayah
Kowe kuwi sapa? Aku Wijakangka. Kowe sapa? Nalindra mrentani Prabu Yudhistira. Para kadang-kadangku ilang tak kedhepke wis manukmu jagate jalma menungso belakno legaring atiku genti milang tatu. Yen kowe bakal gawe palanggono kadang Pandhawa babat alas ayo amuk aku paten ana pisan genti milang tatu tak ladeni. Dewa Bathara Wijakangka apa kang mencara ana cethakmu maknane lintang Joharawal tegese sukmamu ya sukmaku ragamu ya ragaku curiga manjing rangka manjing curiga ndrodhok anggane Prabu Yudhistira dudu preksa maknane lintang Joharawal saya kira Raden Wijakangka dadi srana Prabu Yudhistira manukma jagatnya Raden Wijakangka dupi Raden Wijakangka kapan jalman nalindra mrentani Prabu Yudhistira sumarot sumunduling awiyat aku pinstan kowe sapa aku Jim Nakula ayo belakno para kadang-kadangku bapuh kirim pergaring patimu ndrodhok anggane Jim Nakula dupi ingkang wonten cethak Raden Pinten mencorong sejatine maknane lintang Johar manukma jagatnya Jim Nakula wonten jagatipun Raden Pinten aku Jim Sediwa kowe sapa aku Tangsen oh Tangsen belakno patine para kadang-kadangku mencara ngono cethak sanalika Raden utawi Jim Sahadewa preksa maknane lintang Johar manapa jagat Raden Tangsen Jim Sadewa mencara mawa cahya Gusti sesembahku ilang tak kedhepke manukmu ana jagate menungsa kondangi jagat kadang Pandhawa lah ora trima ayo wong Pandhawa iki patih sapu jagat tandha ngono wah
Semar. Para kadang sentalane Prabu Yudhistira sampun manukma to. Mengguning tesih wonten sentalane sing jenenge Patih Sapu Jagat. Niku mbebayane ambak. Ambak niku wing wawol-wawol niku medeni niku. Nika digdaya karepe Kakang Semar panjenengan lepasi jemparing pangestumu tak jaluk Kakang Semar. Lumepasing jemparing Patih Sapu Jagat Krisi keparingan Bathara Wayah Kayuh kenging jemparing nyodyan permati tigas pancing jangganira eling-eling sapa tambuh sapa weruh Patih Sapu Jagat keparinging Hyang Widiwasa salin wujud dadi bendhe nama Kumbarawa Kumbarante. Toto Gati Wisraya Kalono Kalayatan Ladalah adik warimbi wis kepencut karo sing jenenge Bratasena. Ora trimo aku Bratasena, aku ora trimo paten ana pisan aku. Bratasena, oh bapamu Arimbi tak jaluk ora kena Arimbi Suwita turun mungsuh turun pandu. Arimbi wis dadi jatuh kramaku ayo arep opo Arimbo lah dalah ora kena tak emar kelakon kene merganing patimu kokop lu dirabu. Bratasena isa menang karo aku tondo wong bojoro leno pangendhamu untal mungsuh gawra kowe. Carita kekalih nyorami Genira Bandayuda
Prabu Arimba mungsuh Raden Bratasena eling-eling Raden Bratasena ingkang datan sengadi nyaketi Tunggaren. Prabu Arimba kasabetaken Tunggaren keparing Bathara Noyah ngayu sirna mergolayu Prabu Arimba. Kakang Bratasena kuwi sapa? Aku Kala Bendana, aku krungu kabar menawa Mbak Yurimbi suwita mbek kowe. Iya, aku adine. Mula aku iso Kakang Werkudara ya Kakang Bratasena ngono. Wah, yen mengkono manunggal ana negara Ngamarta ya alas merdani. Yo Kakang Bratasena yo. Dalai prajurit Pringgondani Gusti Prabu Arimba teking lalis sing mateni Raden Bratasena ayo ngatunke bekti diabara-bari negara Ngamarta kang kedadian saka alas Kandhawa Prasta. Ayo ae kanca budal yo. Toto ganti wisraya kalono kalayatan kut kabali gengra seksa sapa satriya gagah Bratasena kuwi sapa? Perjineman Pringgondani Ditya Kala pamengkang jagat elakno sedane Gustiku Prabu Arimba aminggat dupak bilai. Bratasena opo Kiai Semar gandeng sampun paripurna lelampahan Kunti Gugat. Sakmangke mugi-mugi pamundhutan lakon Kunti Gugat menika anumusana dhateng para kadang sumitra kula wonten padukuhan ngara rasa temah tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Kiai Semar yen mekaten monggo kori badhe kula tutup. Nanging sadèrèngipun kula tutup kula badhe nyaosken bedhaya Srimpi ngoten lho Kiai Semar.